Dongaku dina iki singkat mawon Gusti. Nek entek oleh, nek entek entuk, nek entek neh entuk meneh. Ampun kuwalik nggih Gusti. Dibaleni terus usahane, dibaleni terus dongane ngantek Gusti ngijabahi iki wayah mule. Wong tua saya tua tapi ak dhewe rung iso ngekeki apa-apa. Muga-muga kabeh sing kene iso mulyake derajate keluarga. Saiki aku wis gedhe, senajan yen mung iso nyusahke paeku saiki aku wis kerja, senajan urip ora kosong.